Nek ora dingono kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Bang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Ping Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Torjo. Yo aku manut Dimas Untosena. Yo melu aku, Kang. Sarian putra lamun gawakasan Kekawi sanggeni moyo Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong Gong Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok lho. Aleman ngopo? Oh, ndadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe maju dipateni lho Ndoro Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong nater ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temu apa, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu wae kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil. Ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono. Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk?
Pak Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede bledok apa-apa. Si bledok apa? Si gedede bledok apa? Angel kata-katane. Ngono wae. Wis diikhlaske. Mati ya iso wong urip iso dinteni apa? Kejaba mung modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendandapan mana mulai malek nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlayu ta yo mlayu nang ndi muleh iki awak dhewe mati tenan gong mergane mati tenan ah modar tenan iki mengapa kowe ngapa lho mlayu nang ndi rono ati gong ora nyono lek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara iki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora sawedi to. Kowe mungsuh wong tuane, Gatut kok jontor-jontor sena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nah, apa mau dorok harga cotokan gini? Dorok harga cotok senengane ngunter sira. Aku ya kondang ngunter bayar. Dorontor jo nyembur. Aku ya kulino nyembur. Dorontor seno. Kae wong kocelok. Anak. Anak Werkudara sing orang di sopan santun. Orang di toto kromo. Wani ada wong tuan ini mesti ngontos indok. Ngontos seno. Ngontos seno. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksud maksud e pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira dirembat grek. Wah. Kap grek. Nek mengo-mengo no ya iso. Mek iso di gulu eh. Maksudnya nek balik kanan no ya iso. Hadap kiri no ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae, Truk. Kowe kirek kok kowe.
ngopo ora ngandani. Aku nek kowe wedi seneng e, Gong, raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Dorontosena ora apa-apa. Asem iki. Ambike njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha lepeto, ha to. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ora. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to, nggih. Mergo doyak bapak, nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Bola Dewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendiyo minggat tadi we. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Heeh. Lah aku ki mau dundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ene ngopo to, Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti critane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo tukang torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok. Kok karo deleh. Itu. Ken mau rata idok itu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke mung ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Nah. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekan ing pati sing durung winanci. Weh. Apik. Heeh. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Goblok e ora. Nek maju kula mboten iso. Kula ora iso kon maju. Ngene wae. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lek nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, datang ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi.
Nek carane simbah-simbah pian seneni simbahku pian nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Om pian iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Wo. Oh, mbok kandhani. Anggere muni mane Gatut Kaca. Nanggre dalange Anoman. Majalange sapa? Antasena gundul mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek ndara bola dewa, wah, gugul ana bola dewa, ngembara mati, grendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora, ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati wae bles, mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampun tambahan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Mun wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Mang? Dekmu. Aku kok mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra tak mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding ki lurah Bagong miwah kira Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantra rajae kleru. Sing karepku dadi bola dewa iki Bagong, lah kok malah bola dewane Petruk.
pun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggungi sorone Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kowe pita. Aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek mau mati ngono kowe, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk Werkudara iki ra iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedep kaca jejeki sirammu. Iki. Wah, ana Werkudara suden. Aku dereng mlenthong. Apa nek suden kudu mlenthong apa? Ah kudu ora ketang sithik. Ora mlenthong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak De, pengis tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa terus. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina meng kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong, wis aja diwah-wahi ya, Cut. Anu opo rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Kome wae. Antasena anak kula nang Cah Bagus tak tampa. Antasena. Anak kula nang Cah Bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja gunuman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal gunuman sing elek-elek. Ora ku dhara slamet to, Yai. Pakai turip pola dewa kakakku selamat lecah bingan pun ngenten ini mau napek pun mungkin nak diajar niki sing diajar nek lora ketoro ojo kaya udah ojo sebrono aku kaya gulek penguripan yo pada ku toro wis doling gue kene gue nek kaya do teko tandang ono ya pade wis ora sak wate aku sing bakal nandang ya ro noto mandro potini Werkudara. Ketoke penak uripe lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Eh, tangane kleru. Iki nang kene. Eh,
pokoknya kudu toto-toto. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kowe rasa omong kudu gak ketara. Iya. Neng nganti dotekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methuk apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Loh. Aja bali iki didandani Dronto sing kaya ngene iki men iso mirah-mirahke nata Mandura kok malah bali. Wah. Kong slar ta, Dro? Telake mingsle. Nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek, loh, iki nang ora bolo Dewa karepe iki. Maning jajalan ati iblis lah. Iki aku kok ngedep kaca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Heh, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat mahi tunggu loh aja ngawur gawar ngawur. Iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora ngono kuwi to? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi saksi yen to iki Tata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa orang itu? Iya. Wah, panas panas jasa iki aku ora pangringi. Iki suarane Petro iki sing mati iso kembali karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Bola Dewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Bola Dewa? Es, ora sandat aku yang benem tanpa guna. Ayo neng iki. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati tenan. Iblis lalat menungso kadaran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Kudoro Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werkudara, aku Werkudara, tutu Werkudara wae dan. Thank you.
Narsina yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asto. Kang mitran ing asto aneng asto. Setyaki wonten ing balan gone Syadi tak kanthi ing mengajab suwe prapto ning negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni nggih. Mula kuwatir penggaling pun kakang tu meli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten ing balan. Iki wis tekan tapel wates sak jabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhop mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora paling iki malah ana kaelokane ing jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mrene to kae sawangen. Menika satu ngiring lampaning edap-edapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titi sing Sanghyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lampaning ingkang kelampah. Lan ngertos dhateng lampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katri kumulong mangarembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadakake Kaka Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Kaka Prabu Mandura. Iki. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti ngguyu sik wae. Urung dikandhani kok wis ngguyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindhak keling seman. Lah iki. Ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki ning lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Gestaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula diraken ora Bu. Thank you.
Werkudara sabar. Ayo Leren, Leren Werkudara. Manusa lancar kaya tak tanah ki. Ayo mati deh. Woi yo, amo amo. Kau ragu. Tuhan beri semuanya jalan saya sekolah aku. Wah! Wah! Sekian contoh itu bisa kemarin! Dewanarpati Dwinares Swara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi Kresna wonten dawuh. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadhangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werku Dara kuwi tak tidak sirai kersmin Kresna ojo bebeja lai dai menurak keju awai. Iya jawab aku Dara sabar ya yayi. Mendem kok ora bulat kuwi sabar ing atase wong kang kene Lendro Mandura dikembari karo menungso ora tatanan aku sing dikembari Kresna aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun duka kados mekaten aku dudu Petro lho Kresna. Inggih Sediaki. Wonten dawuh Kakang Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal karo rekan. Nggih. Menapa Kakang Prabu kersa dhare kepelan panganan dhewe. Sediaki iki ya aneh-aneh ora. Kakang Prabu Baladewa Petruk ora turu kendel. Lho, aja ngawur. Aku dudu Petruk. Wis ta. Ora usah ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Turu senjata cakra taman. Ya Petro. Aja nggunakake senjata cakra ora. Wow. Digondrene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu.
Aku adikmu Werkudara. Iya, Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ne. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut, Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kowe Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakek mergo pon kakek belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lararipun kados pundi? Lho, kose to. Si Adi ra lagi wene mras teng Gunung Amarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datuloyo. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kora Bu nembe kemawon kora Bundurawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kose. Kose lah. Lah sing gawa pustaka Jamus Kliwarsa dingi mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Kliwarsa dong andhake nang Ndorowati ketaman pegeblok iki mau sapa? Lah ra tenan to. Wah. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kayangan iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sediwa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong iki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong ngaruh suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing opo pustaka jaman semana kok dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka. Wah. Dewa Sediwa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat. Yo, sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu Werkudara desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndorowati iki jatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Iki rasakno saiki. Hm? Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi lumpuh, saiki rasakno. Walah, idake. Sopo? Mbuh, sopo? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padha. Rake. Anggere lali suarane. Wah, Prabu, piye? Satriya tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye, Yai? Diapure. Welah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho mung muni Yai kok ora entuk Yaimu dhewe wong piye? Iki yai ini mau mirang-mirang. Iya yai. Kok Prabu sak menikau laturi salin kados wingi uni. Loh salin wih. Ya ini kurang no salon sing buka. Kulaturi salin wujud Petro. Aku ini orang ngerti. Iya salin iso dati bulu diwa mau sin dati bulu diwa untuk sino. Bula ciloko. Werkudara ya orang ngerti. Rasinau lah dia orang ngerti. Orang omongan rokok ya.
Yung yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cepa srana ciptaning nata Ndrawanti kuwi bali kaya mingguni. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Waji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel e. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluya ngene nandhang raga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mangka pusaka diasta Nata Ndrawati Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Loh, apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ra iso apa meming mripate tok sing kedrap, kedip. Enak didutui dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni yo dadi yo. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke kan kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengene bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mungkin yang nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Neng nganti bapakmu tekaning pati aku bela pati. Wah, estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih? Nggih, nggih. Sangoni Pujo Basuki. Yung yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndrawanti kuwi bali kaya mingguni. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Waji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel e.
rahasia pe Bali yo kaya wingi ngene ana kawan. Petro, Nun. Nah kok kowe suwane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupata Majati, waluya ngene nandang rogo nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka Diastana Tandrawati Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa kurang siji Pak pustaka ilang nek sedo pripun. Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ra iso apa meming mripate tok sing kedap kedip. Nek diduduhi dhuwit pira Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Muni yo dadi yo. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena, Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke kan kula meng manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak trakon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suan yang karang kadembel mungkin yang nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu yang nganti bapakmu tekan ing pati aku bela pati. Wah estu nopo lho tenan ora sembrono wangi yang ngonton kula tak wangsul wis bali yo nggih Bagong bali yo nggih ngestakaken dawuh aja gawe kisruh mboten. Mule, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk, nggih. Pirae, Truk? Selawe ngapusi meneh saka kene ketok ya nyok yo ora abang kok 100 nah seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro ora masalah kowe mlebu warung mangano sak oke-oke engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pakde Kestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae isih. Caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Rembek marwa sing sang mangyat kurdo
Mangkat kurcoko teka pengiri kosang pinarwoso iri kosang pinarwoso Koko Prabu terlampan ngatur menikah kalau mau angin ibu badai ngudari saiz tu angel yo pun kakang nyuwun ngapuro yang nantipun kakang luput kalimput mergosok opokal kawin menungso yang mimpun otol dorowati wakasanya terobos toko jamus yang jimat limo soto mugi-mugi kemawon dumawa yang pusoko menikah kalau mau tenastani pun tiang yang boten sengit kalian poro pandowo wakasan boten damel cintrakanipun poro pandowo awit menawi tetiang kalau wau sampun kedunungan pustaka jamus kelima soto mongko badhe nggadahi tumindak ing kemboten sae kalian para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ya muga-muga kresna Kakang Prabu nggih kula aturi nenggo dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta lah terus siadhe ndak menyang ndi Werkudara nggih kadang muyayi punta gendongen kandinen supaya suwan ning Karang Kadempel klebu Janaka lan Nekula Sediwa durung bali mengko diaturake kawan Kakang Semar Badranaya mergo ngertiyo nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar kuwi jawata ngejawan ta yo sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake. Oke, Kresna kakangku, kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta? Yo, Kresna. Sumayana sumawur Om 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 Dev
Semarikoten prayetno semuriris semuriris eko balik Kang Semar nyoto kepala bener apa ingin dadi ature pono kawan Petruk yen to Kakang Nayantaka nandang rugo Kakang Pandhawa wis kepareng suwanana ing Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa karana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus kelima sodo Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang rugo. Kakang Semar, Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar. Yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe waraso Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang Pak Ndara-ndara wis sowan Pak wis rawuh ning Karang Kadempel Tangi Pak, maras. Mati mar. Loh. Dian ora. Anu, mari wong hurupe kleru wae to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan-bajetan ora. Pono kawan Petruk padha menengo sawetara. Pono kawan padha sawetara menengo. Kakang Pandhawa gutang Wragil Pandhawa bumi rotawu Sedewa bendaramu ora ana ya senajan kabeh mau lupute bendaramu jadi mati nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni sartaning pustaka Jamus kelima sada uga murca saka negara Ngamarta yen Kakang tansah nandhang rugo kaya mengkono kepiye Gane pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka den prayatna samuriris eka balik. Om
Tityani Gandayani Trisonya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Nadyan Rogo Ustadzan Gelawat Parantini Tasih Kapireng Pengadikaning Poro Pepunden Pandowo Grayah-grayah Kelurah Semar Si Growungu Sakin Indro Katingal Bombong Penggaling Sangyo Poro Pandowo Wahnoto Indro Wati Semare Koten Prayetno Semuriris Pati kula bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka jamus nyang jimat kelima sada murca ndara kula Pandhawa gutang wragil Pandhawa murca den mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula yen kula kepengin bangun kayangan Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Ergeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening kluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung nggunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken mergi sak menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng Kakang Semar pancen kepara nyoto mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras kok. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras iki. Karepku lara terus mulu men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadhong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka jamus kelima sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong nggih. Ning wujude sampeyan, sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari iki kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa? Aku. Ndara Werkudara? Ya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka jamus lima sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa? Thank you.
ngendang go kentongan ora. Kok tok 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 tok. Kuwi jenenge nek cara sesek ya ngono kuwi Gong. Ya saiki ditelak digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras ya, Tru. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu kudu bali. Hei, hei. Ndara Werkudara terus pucet. Drandal ndara Janaka mlayu, ndara Kresna mlayu. Sing wani kok ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendu. Maksudnya ini orang tahu Melayu. Terus, akekmu ini lara lho. Wah, tempiling tenan we. Anggremu ini kalah rembukan kok ngecak. Dintosi tengriki den. Bun, mang pitados. Mangke bakali padang lakoni. Kakang Semar Budruno yo kakang. Semare koten prayetno smuriris klap-klap katon lir kincanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayek saking jas baliwur. Wah iki lelakon ngepiye Werkudara sing prayitno ngati-ati ora sampun kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudi mati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh ana menungsa ing mimbana Tandrawati aja ngawu gawar ngawur kowe ing mimbana Tandrawati ngerti yo yen no aku wis ngerti sapa to sejatine kowe mula ora usah dadak kowe selak ayo dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada
aja kelakon dosa aku yang bakal ngeruat kanan-kananmu. Loh, kowe yang mesti kudu tak ruat, kowe yang kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Ngobak-obak katon terpan Negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Andarawati. Wah, wow, lah sanda tak kakian gunung tanpa gunung. Wah. Kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisaning ngubotor wayah turut jagat orku doro sing rowo birowo wae oraku agang nandingin noto Andarawati ingeng bari marang panguasaning noto kresno ya apa ndak kira aku kalah karo kowe orang-orang yang kudu mapa kaki ridam kujoba monoton Andarawati ayo kue apa aku sing tekan yang mati ngeresno. Laruto saking godha sang Kurukula yen amuk dosa sang Sri ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu ati ayo kowe tandang ana kridaning Nata Andarawati aja umuk aja kemalungkung aku ora iso nyernake kelawan kowe. Terima kukut jagat ku ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati ku mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik kok. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petruk. Thank you.
Wak lunga kayang nih. Wong disesek kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni Pak Petro. Subscribe pe. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateneng mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan maloya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsu ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana menapa ingkang gedah kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan wungsuhku mengsah panjenengan sinten. Wujute kaya aku, memba rupa kaya nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame mriku mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkaten inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Keket genyo alok bitu tomo bindo Ndarawati nenggino Ndarawati miwah sang topo begawan diwaning rat kemarin yang jawa tokoyo setelah tulis yang kekali lo ijal wujuting noto Ndarawati wente sang pandyo benari durgo miwah sang begawan diwaning rat nenggi bari jati ning wujud oragil pandowo Bambang Sedewo. Sedewa inggih Koko Prabu. Dadi pendhita bingung ra sing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud nata Ndarawati iki mau sang pikulan Pandya Betari Durga pusaka jamus lima sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Thank you.
jari ini bar loro kok ngobat habit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Kelima Sada ya ta? Mergane Ndara-ndara ku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa Wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono apa ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padhake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka. Jamus Lima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel uwek-uwek rokmu. Tobat. Nekat sangat lho wis ben nek ku kandhae. Ayo guys. Inggih Kakang inggih. Kula caosaken. Ha guys. Inggih. Ayo kene guys. Tok simpen nendi? Nendi? Eh. Ngawur wae kok. Waton dibiak. Wis ben. Kandhane. Menika Kakang menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau tadi disebut karo Manik Maya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa sing tok gayu kok ming darandaraku Pandhawa apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten, Kakang. Ayo bali. Ngestaken dawuh. Wardya balamu baju barat. Dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun. Sing lempoh digendhok. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedhong anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya Kakang. Ndara Sedewa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa tegese Pandhawa lima wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja, ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku mboten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng Sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar
panunggal ing mboten sagedipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Sarta manegari ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyanipun ndara. Lurah Petruk mekaten ya syukur dijogo ragane dijogo kesarasane mergo kowe pinaringan umur dawa kuwi isih dipercaya dening sing gawe jagat supaya kowe melu nentremke donya iki Anoman. Inggih Lurah Petruk nyuwun pangestu kemawon ya pinano lungguhmu ya Man kula pundi nggo jimat sampun boten kirang prayogi kowe padha slamet nyok Bagong daramu Anoman kuwi arep kaya ngono ning satriya mbok yo nganggo tata krama. Ning rak wujute munyuk to, Pak. Nek dundang munyuk ora gelem Anoman kon gugat ning kayangan. Jaluk karo para dewa kon ngowahi wujute. Wong ket biyen tau undang munyuk yo ora tau nesu kok. Ha
Lah ning kowe kudu njogo karo martabate wong tuwa. Kowe lah kowe saiki dodol martabat. Martabat. Oh, martabat. Ya wis, ngapunten nggih, Pak. Iya. Heeh. Anoman padha rarjo sak praptamu Anoman. Ki Lurah Bagong. Kula menika kapang kalian panjenengan, kula menika kangen. Piranganipun ponokawan menika ingkang srogal-srogol ngendikanipun sajaipun gawe sakit manah nanging menawi dipun raosaken panjenengan menika tansah nuturi dhateng barang ingkang sae. Kula menika mboten nate sakit dipun sebat munyuk jer nyatanipun kula gumelar wonten jagat menika tinitah kinudrataken wujud wanara Ki Lurah Bagong. Weh, Semar senengane sok aneh-aneh. Wong tak undang munyuk wae ra lara ati kok. Selamat kowe, Man. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Heeh. Karo sapa kowe? Nggih, piyambakan kemawon Ki Lurah. Saka Kendali Sodo. Inggih, Ki Lurah. Heeh, wadan. Awet enom kowe? Inggih. Untuk kowe sentek wae nggo namu jek wuto. Inggih, Ki Lurah. Sotok nganu apa? Kawati wa? Mboten. Rasa ndak malah kolu ya. Inggih, mboten. Guna kue mangan seledri ya ijo kabeh untukmu. Nek mangan tomat abang kabeh untukmu, rasa sok dikawati. Inggih. Nampa paringane Gusti, diparingi untuk ora apik teng pentalit ya ditampa. Nek tok kawati kowe ngowahi kodrating Gusti, wah kurang-kurang bejane bosok gusimu. Inggih. Ngestaken dawuh Ki Lurah. Penakno nggon musuhan ngersane babeku. Inggih. Sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Anoman kula wonten dawuh. Sumengka pangawak bojran damar sasi kita anawung wigati. Ora saban saben kowe sowan ning Karang Kadempel, lah kok ora kaya sak gedhakan iki. Kowe sowan ana ngersaning Semar. Eneng apa? Apa mung cukup nambani kangenmu karo abdi adimu ponokawan biyen? Apa pancen duwe perlu? Ha? Nek pancen kowe duwe perlu, matura karo Semar Badranaya. Ora ketang sithik mengko mbok menawa aku iso madangi petenge atimu ngejung gumbala sing ruwet senggono. Sampun dipun parengaken matur Ki Lurah. Wis tak keparengake, matur sembah nuwun. Nek menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kebareng ra dimingset anggen kula ngabiyantur ngersanipun Lurah Badranaya. Iya kene rada caket kene. Dikeprayo gak ke Anoman. Long-long rambyang ninggang. Driyo. Lerewang Candra. Kata katuritan lemot kapyataning proji Mengdri Yoma Nabung Kekungin Kekungin Bang Wiseso pangandika paduka Kyai Semar bilih kejawi nambani dateng ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng jalaran kula menika nate dipun derekaken ponokawan klebet Ki Lurah Semar saat majanipun
nalika kula anyina paten Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya dhuwur muhun. Iya. Srawung kula kaliyan para panakawan menika imbanipun sampun boten wonten jarakipun sekedhik kemawon. Prasasat kula anggep dados kadang kula piyambak mila boten aneh menawi kala mangsa kula menika nggadahi raos kangen dhateng para panakawan Kelar Semar. Malah kala mangsa aku ki ya sok ngimpi bab kowe. Nek aku kangen mekaten Kelar Semar. Tenan kuwi ora goroh. Lah saiki eneng tetombo kowe tekan kene. Iki janjane ana apa? Sareng kula manah-manah sareng kula upadi. Sak jagat erat pramudita menika mboten wonten ingkang yuswanipun ngungkuli dhateng Anoman. Kejawi namung Kelurah Semar Badranaya. Sak barakan kula menika sampun mboten wonten sedayanipun menawi dipunetang gesang kula menika sampun pinten abad. Wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke menika sampun pinten turunan kula ngantos mboten apal. Ewadene sak mangke ingkang kula gadhang-gadhang menika manjing sampurnaning pati Kelurah Semar. Kula menika sampun kewawoken dhateng kawontenanipun jagat, kula sampun kewareken dhateng legiasi ning kahanan. Kula menika sampun jeleh gesang wonten ing alam padang ingkang kebak kawontenan kados mekaten menika. Kula menika sampun boten kepingin gesang langkung lami malih wonten ing Janaluka, mila sak mangke kula menika tansah tambuh-tambuh dhateng para brahmana, para winasesewa sugata yang para nimbuna ingkang sampun buntas kawruhipun supados sageta amedharaken titikan kula benjang sowan wonten ngayunanipun Gusti menika mangsa kala menapa lan benjang menapa Kelurah Semar. Kula kinten Kelurah Badranaya ingkang mangertosi dhateng kawontenan menika menawi panjenengan ngertos kula suwun kanthi sanget Mbah Barono dhateng abdipun Anoman. Nanging nalika mboten ngertos lajeng dhateng sinten malih kula tambuh perkawis menika Kelurah Semar. Jagat Dewa Bathara. Ndur tok sawang aku ki ketok apa to? Aku kuwi ming abdi, aku kuwi ming panakawan. Aku ki ming derajate ngaceplek, aku ming kawula. Sing ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Kelurah Semar sampun selak dhateng kawontenan ingkang sejati. Selak kanan sing sejati sing kepiye? Tata lair panjenengan menika pancen wujuding kawula alit nanging batos sinten ingkang boten mangertosi bilih Kyai Ismaya menika titisanipun Sanghyang Bathara Ismaya ingkang langkung pono babakan menapa kemawon tinimbang para titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika Kelurah Semar. Aku jane nek dunekke titising Sanghyang Ismaya iki nek eneng wedhus-wedhus iki aku mah. Mengko ndak do gleleng. Mengko ndak do sombong, do umuk kumalungkung. Ning gandeng kowe wis ngucap kaya ngono ora dadi ngopo. Wis kebanjur arep dikapakke meneh. Mekaten Kelurah Semar. Anoman, kula wonten dawuh. Nek kowe takon bab sesuk kapan sampurnaning patimu manjing alam kelanggengan, nek kowe takon saiki kuwi nek carane wong tangi turu isih kesuken. Liripun kados pundi Kelurah Semar paring dawuh mekaten. Iki lagi jaman Pandhawa. Kosek aku ora rembabarake sok jaman apa nggonmu bali marang ayunaning Gusti. Ning keng wigati kowe takon kaya mengkono ki janjane nek kowe ora krasa kowe kuwi mutah karo sing gawe jagat, kowe ora nrimake diparingi umur dawa. Sing padha diparingi umur cendhek wae nyuwun ngersaning Gusti mbudi daya ndonga saben dina diparingana umur dawa men tutuk gone momong anak putu. Lah kok dadi kowe sing dinaik kanugrahan umur dawa kok ngresula batinmu? Apa ora kliru? Sing nandang lara wedha kerokan nangga neparo njaluk golek tamba apa sing diwenehke mesti dipangan supaya waras. Lah kok kowe wong waras kok kepengin mati iki kowe iki eling ora?
nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Gusti. Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Dat Kang Murwengdat. Senggono siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang nemtokake, sing nemtokke sing gawe jagat. Wong urip ana ing alam padhang kuwi lair wis pinesti lan wis kinodrat anut kodrating sing gawe urip bocah iki sesuk dewasane umure dawa apa cendhek kuwi wis tinulis ana ngersaning Kang Murbeng jagat. Bocah iki sesuk dadi wong kepenak apa dadi wong rekoso, bocah iki sesuk dadi wong pangkat apa mung dadi kawula, kuwi kabeh wis kinodrat karo kersaning Gusti wiwit lair saka garbaning ibu. Kabeh kudu dilakoni kanthi tuntas. Lah nek durung tuntas nggone netepi kewajiban ana ing donya, mestine ya isih adoh nggone bakal manjing suruping pati. Lah mongko kowe ketoke kok durung rampung pegaweanmu nadyan. Sakbarakanmu kanca-kancamu wanara wis padha bali marang alam kelanggengan, ning kowe isih kudu urip ana ing donya iki nuntaske kewajibanmu dhisik. Lajeng kewajiban kula tuntasipun benjang menopo. Kowe urip jaman Pandhawa Ngastina kuwi wis durung tuntas. Sesuk nek ana lelakon turuning Pandhawa sing kaping 6 ana putri telu jenenge Sesanti, Pramesti lan Pramoni daup karo wong lanang telu jenenge Dharma Kusuma, Dharma Sarana lan Dharma Sasangka. Kowe besok lagi nyaketi mongso nggonmu manjing suruping pati. Kuwi turun sing enem saka Pandhawa. Waduh. Sesuwe banget ya, Tru. Ayo mengabad-abad kok ya. Paling rong abad lagi mati anoman. Oh, mana cara aku golek utangan saiki. Ora apa-apa isih suwe uripe kok, Man. Dadi le nyicil ki isih kurup. Bagongnya omongannya ini ting jelempah ora karu-karuan ngono kowe aja nggege mongso ngelak wanci ngrisiki keparenging Gusti malah kepasang Yogya katujuh nginu kowe tekan kene iki janjane aku arep rembugan karo anak-anakku nggone duwe karep senggono gadah kerso menopo kiyayi aku ki arep duwe gawe gede. Ya kuwi duwe gawe mbangun pura kencana. Wiladala. Mbangun pura kencana. Iya. Perumahan mana noman? Mbangun perumahan go anak-anak lambemu meneng sik. Dumeh nganggo surjan. Dumeh nganggo iket. Omongane kok ting clebung Bagong. Pura Kencana aja kok gagas nggonku bakal mbangun wujuding gedhong sing magrung-magrung. Embane pura sing saka Kencana kuwi ora. Ning apa-apa sing disebut apik kuwi mesti disebut nganggo tetembungan Kencana utawa Mas. Lemah sing apik, lemah siti, Kencana utawa siti Mas. Lah, aku mbangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas utawa mutiara. Pengen bangun papan sing becik, pengen bangun papan sing apik, kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan. Adoh saka diya dineya, anane amung kanikmatan sing dirasa, rukun, tentrem, tetunggalan manunggal, ora mbedak-mbedake kapercayan, ora mbedak-mbedake werna kulit lan tata basa, kabeh manunggal urip ana ing pura Kencana. Mekaten iku ora semar. Iya. Pancen ngono kuwi. Lah mung gegayuhanku iki durung tak aturake marang pepundhenku Pandhawa. Nek wis tak aturake mengko Pandhawa nyarujuki apa ora, kuwi gumantung marang penggalih ndara-ndaraku Pandhawa. Dene on nyarujuki syukur bagi sekti jumurung, nek ora aku arep budidaya menehi keterangan sing gumathok marang ndara-ndaraku Pandhawa aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Wewangunan Pura Kencana kuwi ora tak nggo dhewe nanging kinarya mujudake kawula sing urip tentrem rukun ana ing negara Ngamarta. Pura kuwi ora mung mapan ana ing Karangkadempel. Ning syukur bage
kahanan pura kencana mau iso dirasake para para kawula sak negara Ngamarta wekasan uripe embane ana ing pura kencana. Lajeng gandeng jenengipun kalian kula menapa kula ora semar betahaken brana picis prabaya saking Kendali Sodo. Mangke badhe kula caosaken, ora kuwi ora butuhke dana prabaya. Ming butuhke wong-wong sing padha tresna sarta wong-wong sing padha gandrung karo rukun lan tentrem. Nek tanpa ana wong-wong sing gandrung karo rukun lan tentrem, pura kencana mau ora bakal bisa nglakon tak bangun. Lah iki wis eneng telu ya kuwi Gareng Petruk Bagong sing bakal nyengkuyung karo karepe Semar. Tambah kowe sowan ning Karang Kadempel tak suwun kanthi banget senggono, gandeng kowe kuwi pambeganing pendhita sing demen karang karukunan lan katentreman. Ewang-ewang ana Semar dadi bebau kiwa lan tengenku supaya gegayuhanku iki bisa kasembadan anoman. Kilora Semar menawi midhanget dhateng pangandika paduka menika estunipun luhur sang gegayuhan paduka Kelurahan Nayantaka. Mula ingkang saking menika kula mboten badhe mangro tingal miwah kula mboten badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dereng kasembadan menapa ing dados gegayuhanipun Kilora Semar Badranaya mbangun pura kencana ing mekaten pareng mboten kepareng dinten sak mangke kula manunggal kayan para panakawan supados ngrancakaken wangunan pura kencana ing badhe dipun bangun wonten ing Karang Kadempel agengipun wonten negari Ngamarta menika Kilurahan Semar Badranaya. Semare koten prayetna semurire seko bali Tityoni Gandayani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar Milang Lintang Bima Sakti Milang Lintang Bima Sakti Tidak madyaning pas dukuhaning Karang Kadempel madyaning pendapi Kelurahan Semar Wanter nggih nyamedar pangandikan dadosaken legek tintrem madyaning padukuhan Karang Kadempel nadyan sawetawis wonten ingkang pating klesik ngudo raos dhateng panjangkanipun nggih Lurah Nayantaka para ndiring mangke datan wonten kapireng ing Kelurahan Semar Badranaya nadyan hanggung musik penggaling Kelurahan Semar Badranaya para ndiring mangke nggawe kanyur pinangka wardu kanyut ujanipun ganten wardu cara wangkerja nadrung abange dulur-dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane gumarubuk ana prajurit ingkang datangi negara Karang Kadempel ya padukuhan ing klampi sireng mandhap saking kreta nenggih Begawan Duna srimbit kalian Rekyana Patih Harya Sengkuni mancet pendhapi ing Karang Kadempel dadosaken jingkak kang samya mulat mangro mbraing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh kanca dalu-dalan
kang kinaryo wangsit. Sepeng matu sarining tawang susu angin nganti ngone semi perul ngungkuli langit ong bos pitohan draheng tawang ong kekukek sak dulito emel emel ora kaya bengi iki kok dayoh karang kadempel kok ndelidir ora rumangsa entuk sasmita apa-apa kok kerawuan piyayi-piyayi nola gareng petruk bagong karang kadempel dayohe pirang-pirang wah jan Begawan Durna karo Patih Sengkuni ya, Tru. Heeh. Ning kok sajak lingina, kok lingina. Begawan Durna ki arep lenggane nglincake kok didamoni nganti apa bapak ki ora tau ngresiki kursine apa piye? Ya piyayi kok ya jarik sing diagem ki ra mesti larang. Jubah sing diagem ki mesti larang. Mesthine nek nganti kena bleduk ra ya isin. Penemban sami wilujeng sampeyan. Penembahan Durna. Gandak blak guduk suaru gembol sumaranti sumaranti hawala hawala pendapamu ki lampune mung limang buat ngene iki pos mar nggih wontenipun namung kados ngeten menika alah dinilai tadi punakawane anak-anakku Pandhawa apa Pandhawa ki ora tau menehi Prabaya karo kowe apa piye lah kok dadi Pandhawa wis miring kaya ngene kok isih tok nggo kumpul karo warga pedukuan. Upama kowe iki dadi ponokawan ning negara Ngastina iki pendapamu iki mesti tak bongkar. Ngono? Tak ganti saka debok. Malah gampang ambruk yo ning ambil ambruk kok ambyur. Amek kesusulah ku omong kok. Samet tek aku. Semar niring sambi kala praptaku. Aku ngaturake salam taklimku wae katur ngersamu ya Semar. Nggih, penemban kula tampi karya bumbung raos sing manah. Patih Sengkuni kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Regiyana Patih. Yayan Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana Semar. Nggih, kula tampi. Begawan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala gareng ndak tampa pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, haa. Wah, lah kok ya ming undak-undakane anak-anake Semar iso nganggo blangkon iso nganggo surjan. Mesti sewan to kuwi. Sabar lho, Reng, sabar. Aja tok tuturi. Nek kowe emosi ndak marahi geger. Ora mungkin kowe iso tuku lurik apik kaya ngono kuwi. Kuwi mesti sewan kuwi. Mesti sewan tur mesti ora tok balekke, ha ta? Ora. Kok kemeropok aku tuh, wis sabar wong iki dadi wong iki sing sabar wis tuwa ora apa-apa wong nyatane ya sewan tenan diakoni heeh pangestunipun ndara Begawan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Begawan ya ya tak tampa nala gareng Regiyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana no nggih sangat anggen kawi dadosaken jimat Penemban Durna bekti kula penemban. Oh, Petruk kanthong bolong tak tampa pangestuku wae tampanana ya Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula mundi. Regiyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken penemban kaliyan Regiyana Patih Sengkuni. Oh iya wis ana kurang kepenak pataku ning Karang Kadempel. Iya iya Petruk kaya wis prayoga mrapataku ning Karang Kadempel.
penembahan duran anu durna Sami Raharjo lawuhipun oh, siapa ke? Kula Bagong. Wah, wow, bareng nganggo blangkon kok rupamu kok beda. Tambah elek. Pengestuku tambah nono ya, Bagong. Nggih, pengestunipun ndara anu penemban durna ndadosaken kegiatan lahir batos kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengal dika lenggah. Oh iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Reki ana patih. Sengkune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya, Bagong. Kaya wis ora kurang prayoga. Pengestuku tanpa nono pono kawan nono ini gue sangat anggen kalau gak dosakan jimat paripe pak ngati-hati ngati-hati piye kita piyayi yang ini penyakit lho pak yang nganti kue kok ora prayitno karangka jempol dosa asik karo wong loro kuwi kuwi arep apa piyayi yang senengane gawe geger kono kene mbebutek banyu bening sing tentrem dadi congkrah sing rukun dadi padha bentak sirah kuwi wong loro kuwi kudu prayitna ngati-ati mir nek nganti engko ana apa-apa sampean rasa melu-melu engko aku sing rampungi wong loro kuwi nek arep gawe apik dituruti nek arep gawe kisruh rasa melu-melu pak pasrah ke Anoman tak kira nek kowe diwasli omong ngotot-ngotot kok ming pasrah ke Anoman penemban durno wonten menopo rawuk wonten ing Karang Kadempel lan nyuwun pangapunten gandeng namung padusunan sampeyane lenggah wonten ing wujuding papan pelenggan sing boten murwat sing reget kula nyuwun pangapunten ora apa-apa Semar ora apa-apa mengko aku bali saka kene iki jarekku tak larung serbanku tak larung neng kali aku tuku anyar sing padha karo iki. Oh wis kebacut tak nggo lungguh neng kursi sing elek kaya ngene iki. Mengko ndak ngregeti karo kasutapanku. Nggih. Monggo kemawon. Heeh, heeh. Ngene ya, Semar. Tekaku ana ing Karang Kadempel iki aku krungu kabar. Krungu kabar sing nganti kapireng dening anak Prabu Duryudana apa pancen kepara nyata kowe arep bangun pura Kencana. Heeh. Anu Semar. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek ana ing pekabaran apa pancen kababar bakal dadi kasunyatan. Nah, nek pancen nggonmu bakal duwe niat bangun pura Kencana kuwi mau nyata lan tenan, iki ngene ya Semar aku tekan kene iki wis gawa emas 40 gerobak. Sing wigati bakal tak paringake karo kowe. Prabeya Brana Picis duit pirang-pirang triliun bakal tak pasrahke karo kowe nggonen bangun pura Kencana. Pura Kencana kae bangunan ning Karang Kadempel kabeh prabaya saka negara Ngastina. Ning ana syaraté siji. Ngati-ati lho, Pak. Aja nganti sulap karo dhuwit. Ngati-ati. Engko nek tok tampa, oh syaraté mediru kok kesik, syaraté apa? Syaraté napa, Penemban? Syaraté sawise kowe iso bangun Pura Kencana, kowe gelem ora gelem kudu tak boyong ning Ngastina. Diboyong tengah Ngastina. Wigatosipun. Oh, bab wigatine apa? Kowe kok ora usah perlu ngerti sing wigati kowe kanggo ijol. Sing wis iso nampa wujuding Brana Picis Prabaya Mas Mutiara Jamrut Hergeni sing wis tak pasrahke marang kowe iki mengko, kowe dadi ijol kowe sowan negara Ngastina. Kowe tak kandhani ya Semar. Sowanmu iki mengko ora bakal dikaniaya dening sapa wae, lan ora bakal dipiloro dening sapa wae. Neng kowe bakal urip nikmat ana negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi waktu dina iki kabeh tampanan apa kang dadi peparingku marang kowe ning syarate ya kuwi kowe kudu sowan ning negara Ngastina. Nek kowe ora gelem sowan ning negara Ngastina, Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe tok kudu bali, kudu tok balekke yen perlu dikeloro. Ngandel ora mir. Mir-mir dengkulmu mlocot kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngandel ora mar. Eh, rak ngungkuli lintah darat to, Mar. Urung dinggo kok wis balekke tikel iki rak. Mulane wong Ngastina iki sugih-sugih, duwite ora kalal kaya ngono kuwi kok, Mar. Ngono kuwi duwite. Rasah ditampa, wis. Rasah ditampa sumbangan saka liyane Ngastina, okeh. Langsung wae omong kula mboten purun. Engko nek durung ngayal
tak kandhake ana man. Kowe iki tak kira nandangi dhewe kok tak kandhake ora. Piye, Semar? Kowe wangsulan. Ya wis. Kowe wangsulan, tok tampa apa ora brana bucis probius sing tak paringake karo kowe. Nek ora tok tampa, kowe aja umuk, kowe aja sombong. Kowe ngakoni yen ta uripmu iki sarwa kekurangan. Kowe mung panakawan, kowe mung kawula dasare kowe iki wong mlarat. Aja sok ora sulap karo gebyaring brana picis, aja sok rumangsa suci. Neng janjane atimu kepengin ngrengkuh brana picis sing bakal tak paringake karo kowe. Ya ra. Ayo kowe ngaku wae. Nek tok tampa ora mung cukup tok nggo mbangun pura kencana. Neng tok nggo dandani uripe anak-anakmu sing gaweane esuk ngemis ning prapatan kuwi bakal iso kelakon. Sabar lho, Reng, sabar. Untuk wis ding crekut, Nut. Untuk wis ding crekut. Aku nyanggeri nesu yu untune mesti cenot. Ini ora tok penging durna iso tak larak metu njaba geger mbok ben sabar. Kowe anak sing tuwa dhewe kudu ngajari sabar adi-adine. Aku wis iso sabar, Bagong iso sabar, kok kowe arep nesu kok ndak bapak malah duka karo kowe. Mula tampanan anoman, tampanan Semar. Apa kang dadi peparingku marang kowe? Aja nganti tok tolak. Kowe ngaku yen wong kurang, kowe ngaku yen wong sekeng, kowe ngaku yen wong sarwa kekurangan. Iki peparinge anak Prabu Duryudana lumantar aku lan Adipati Harya Sengkuni kuwi ikhlas, ikhlas. Mung syaraté kepenak. Kowe tak boyong dina iki uga sawane negara Ngastina. Men kowe gelem kepenak uripmu nek ora gelem, kowe iki wis kere, wis ora duwe ning umuk, ning sombong. Sak dadi wong duwe. Ora nyawang karo kahananmu, ora nyawang karo gitokmu. Nek carane kaya ngono kuwi. Piye lek muar mulya uripmu, piye lek muar kepenak uripmu? Semar, ayo gek ngomongo. Kowe gek kandha, sago apa ora nampa prabaya saka negara Ngastina? Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundara andir. Hidup nyomang ngolon soko wadah nari romba ranang ing gong. Gong ngar ngopo gong, meneng. Sabar lho re, sabar apa wis tak sabar kok mesok kemeropok. Lengece karo bapak wis kebangetan, bapak dunake wong sekeng, wong ora duwe, wong kere. Arepa kere bapak karo anak-anak iki ora tau sulap nyawang karo gebyaring donya brana picis dur. Penyakit kowe. Lho, iki Bagong apa? Lho, genah omong ngene kok bal-balan. Kakang Durna ngati-ati lho Kakang. Bagong sajai nesu sampeyan yo kebangetan le. Ngasorke derajate Semar Badranaya nganti anak-anak nesu kaya ngeten. Pun, Mang Seminggah nek mbet pancen sampeyan wedi. Naming ponokawan Bagong Petro garang espiro kekuatane. Sepiro kekuatane itu dasarnya ora dibutuhke dening wong-wong Ngastina, ora dibutuhke dening anak Prabu Duryudana. Garang Petro Bagong dipateni Semar boyong ning negara Ngastina, kene dinei dibyuki brana picis mengge urip para kawula. Lho, beres to? Ngene, Dur. Kowe ora sak penake kowe ngias karo uripe wong kere kaya aku karo Petro karo Garang karo Semar. Ket biyen sing jeneng Brana Picis ki iso malik ke watake menungsa. Contone sapa? Kowe kuwi. Kowe pendhita. Pendhita ki jane gayuh katentreman, gayuh karukunan. Pendhita ki seneng yen to kawula uripe rukun, kawula uripe tentrem merga kuwi dadi kewajibaning para brahmana, nentremke wong, ngrukunke wong. Nek kowe ora. Kowe iki pendhita merak kecancang, kowe iki nek dinai pangan gelem ngobahke wulumu, nek ora dinai pangan ndekem wae kowe. Mula kowe disengiti karo wong kono-kono mergo kelakuanmu sing kaya ngono. Sing putih ki mung serban karo ketemu nek jeromu bosok, Dur. Bagong sabar. Sabar apa? Wong kok ngene kira iso dinai sabar. Nek kowe iso sabar ora, Petro Garang iso sabar ora. Aku lho. Sabarku wis entek. Mrene ki rong madang aku saleh. Nang kene dinae swara ora penak ki nang weteng teng penjelut e. Terus kowe arep ngopo? Bagong? Ngene.
Semar rasato biyuki brono picis butuhe kok arep mboyong karo Semar tekan negara Ngastina to. Aku ngerti Semar tok kon ngopo arep mbok tutup-tutupi ning Bagong wis weruh dur. Kurawa ki kepi-kepi lan kepengen banget Semar gelem ngomong karo Kurawa. Halo? Ada kowe? Ayo semaur. Ngono kuwi to karepmu terus tok tuku nganggo brono picis probyo sing akeh. Ada? Aku ki wong lantep panggraitane, Dur. Ayo muni ora ketap-ketip kowe. Kakang Dirna pripun? Menang mawon, santai mawon, santai mawon. Niki sing jeneng gudho. Utawa disebut pagoda, ngoten nika. Ampun kuwatir. Yen iya kowe arep ngopo, Bagong? Semar ora nang ndi-ndi. Loh. Sing mutus kaki Semar dudu kowe, aku anake. Semar ora tindak ngendi-endi. Wis ben, Pak, urip nang kene iki tentrem, Pak, ayem. Ukurane wong bungah kuwi ora perkara akeh brana picis, Pak. Ning akeh kanca, akeh ruwang, akeh sedulur kuwi ngarake tentrem uripe, ora perkara brana picis. Oke, Pak, sing dedet okeh ning terus setruk terus modar pirang-pirang. Ning nek kowe duwe sedulur akeh, wong sak karang kadempel kuwi do tresno karo sampean. Nek kowe lara akeh wong memberi saran tombo dadine kowe waras. Ora dukur karo duit. Wis nang kene wae aja lungol-lungol mir. Ora. Wah, anggere lunga tak gebuki dhewe kowe. Dapure malah gebuki bapakne ora piye. Yen ngono wae nek pancen ora iso dijoli nganggo brana picis. Yen ngono kudu sarana dipeksa. Semar entuk tak boyong apa ora? Nek Semar entuk tak boyong, sepira bangkane kekuatane anak-anak Semar. Mepalangi karepe Begawan Turna, aja takon dosa. Karang kadempel kene tak obong. Kepiye? Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngak. Muni kepiye kowe? Hah? Weh, lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong karang kadempel lho. Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep genjak sikara karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Minggat. Pulang. Ayo pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara Ngastina. Ngayal kandhane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Modar kowe. Jati kowe tak kope ambruk. Dan jirai Bagong atas. Atas suaraku isian. Bagong. Bagong. Kowe sisan iki. Iki bapak iki. Waduh ayo wae isih nesu e. Kowe ngono kuwi ora ngrampungke perkara. Sing jeneng wong akal kuwi kudu ditandingi nganggo akal. Aja nganggo akal ndak geger. Geger men. Wis ben tak depane, Pak. Mangkel aku. Kae iki nek dinengke-dinengke engko saya menyak, saya ngidak, saya ngrekoso awake dhewe. Suarane iki nek ati wis marai perih, marai lara, sebit-sebit atiku. Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa, apa kira-kira kowe wani mungsuh Kurawa? Weh, ora. Tiwas muni weluh banter banget konjur muni ora. Ora. Ha kok kowe wani tok du nganggo sirah awake Durna karo Sengkuni nganti kelekaran kaya ngono kae. Man, mangkel aku. Ha iki anak-anakmu sing dhuwur iki dong apa iki? Ana lakon kaya ngene kok ming plendas-plendus. Ini ora ana aku ora rampung tak kandhane. Nek ora tau nek-nekke ngene iki mangku ora rampung-rampung ming cerewet wae. Lah terus sing mungsuh Kurawa sapa? Weh, lah kae Krisjon mburimu kuwi. Krisjon iki sing ana lho gong nek nonton terus ora trima. Masa Krisjon nonton wayang? Krisjon ya nontone tinju. Ha iya. Anoman karepmu. Ngono kok Anoman ki mbiyen jaman nom-nomane kok ora melu kok melu wae.
ngalengka ki buta sewu pateni ijen monggo. Bubar rak anu prajurit ngalengka, ngalengka diraja diobong. Kelingan ta kowe? Eh iya kelingan. Kowe kelingan ta, Tru? Kelingan. Gareng cepet-cepet. Oh iya uteke cilik kok. Munggo ana sandal lak tutuk sandal gundule. Dume sirahe cilik iki njur uteke cilik njur goblok napa? Mestine, mestine cengel mau. Sabar yang sabar. Engko ndak malah kowe gelut ro Bagong durna ra ndi mungsuh. Oh iya iya wis. Tak rasa gelut. No. Kowe cah gleleng kowe arep munyuk. Mendeg daya, sapa sing menyangsikan kekuatan Anoman? Anoman kowe digoleke mungsuh karo Bagong. Matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun saged madosaken pedamelan kula. Padha-padha. Wani ta karo Kurawa? Wantun. Ora wani aladene dadi munyuk. Lha lajeng ken dados napa? Ya luwak apa-apa. Bagong ya mesakake Anoman wis panjenengan menika nek ngendika kok ning ati loro ning marai tentrem. Ah iya, aku e padha. Aku ki ngomong marai tentrem. Tentrem, heeh, tentrem. Ih, matur nuwun. Mangkat saiki, Man. Lho, kok sak menika? Saiki ndak suwak kesuwen. Karena kowe mangkat sik perang Rokurawa aku tak ndelok limbukan. Wo. Eh, cah edian lho. Malah ndelok limbukan. Apa iki palimbukane tenan iki ana bintang kecil. Bintang tamune, bintang tamune engko lagu-lagune ya apik. Heeh. Saka ngendi? Tur diselingi orkes Melayu Sera. Kowe kok ya apal aku ki wong seni to. Oh. Sera engko lagune apa, Gong? Lesung jumenglung. Sera gatro. Sera kok lesung jumenglung ora. Ana men mangkan men. Kira Semar. Kula nyuwun idi palilah badhe nrenggaleng kidhanipun para Sata Kurawa. Eh kono sak karepmu ning aja ngembet katentremaning kawula pedhokuan Anoman. Nyuwun pamit dura sing ati-ati. Itu nggih Bapak. Anoman wis mangkat. Engko sak rampunging pepanggihan iki kowe nusul Anoman ewang-ewang ana, ndak dikira mengudu swara ning ora gelem nyambut gawe. Nggih, siap Pak. Kowe ora ketang melu perang ning perang mungsuh sing sak babak-babakmu wae. Oh nggih, Kurawa dasare akeh. Sing paling sak babak barakan kula niku akeh. Eh iya. Citraksa, Citraksi, Durmagati mengke tak sikate kabeh. Eh iya iya. Petruk ya ngewang-ewang ana. Nggih pangestaken dawuh. Nala Gareng. Kowe arep ngewangi perang apa arep mbantu aku? Wah, kula tangan kula tekle, gak sikil kula becik e, Pak. Nek kon perang teneh kena antem terus. Ya wis kowe nimba wae ngebaki kula.
Waduh, padha wae karo asa-asa. Nggih, ngestokke dawuh. Karo ngumbahi. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Karo benakke gendeng. Malah okeh aku truk ro gaweanmu malah. Ya gendenge bapak ya do mlorot. Kena gempa wingi kuwi lho. Oh. Banter kowe krasa ora, Truk? Krasa. Banter ya? Heeh. Aku ora e. Lho. Kowe malah ora krasa. Ora, aku lagi sare. Oh iya. Sare wingi. Heeh. Barengi aku. Iya. Ayo. Ya wis. Pak, apa Petruk? Sampeyan mang mlebu teng dalem kawula dibudhalake. Kula kalih Bagong tak melu karo Ndora Noman napaki kridaning Sata Kurawa. Iya, dundurke nek kena nek ora. Aja do melu-melu mengko Durna tak temonane, tak papakne. Nggih, ngestokke dawuh. Iki pengrawit Karang Kadempel wis temata Bagong. Sampun, Bapak. Ngersake menapa? Semar kuwi nek ora diringi gending sing kepenak rasane kok kurang marem. Napa? Kutut manggung? Ora pas. Ora pas. Sri Kaloka tinaburen Cang Pradangga ngoten nika. Ora pas. Monggo, Cok. Monggo, Cok. Mampir, Mas. Ana wewe ngoten nika. Ora